Niku panase niku sampai 40 derajat nyong batin puantesan kula niku sangu coklat-coklate nganti meleleh saking panase niku. Ya biasa anggar uling nggih monggo-monggo kula uli wong Temanggung sih, Temanggungan adem banget punangkana nah dina-dina dikekepi mene kemulan siki izin tenang ya, supaya tenang biar pengajian ini berjalan dengan lancar, supaya yang berjualan asongan untuk tidak mengaktifkan diri dulu. Oke, halo ya, yang berjualan asongan untuk tidak berlalu lalang supaya tidak mengganggu jalannya apa yang disampaikan oleh beliau. Marilah kita bersama-sama menyimak, mendengarkan apa yang akan disampaikan oleh beliau Ustazah Mumpuni Handayakti dari Cilacap. Ayak we ya. Ya, wis pokoke didongokna bae lah sampean aja ribut. Soalnya ngeribut mau dadine ora nyaman. Wong-wong wong Pulau Kerto kok. Wis makaten monggo, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-dahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'd. Hadarat al-mukhtaramin wal-mukaramin, para alim, para ulama, para satid wal-ustadah, ingkan tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulia akan. Wabila khos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun al-ustad Muhammad Zawawi, selaku pengurus musola al-munawwarah, ingkan tansah kula hormati nuninjing, ingkan tansah kawula mulia akan. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun Bapak Haji Tahrudin SPD selaku Ketua Yayasan Al-Munawaroh ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula tangdimi. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Latif ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabila akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Salim ugi dumateng Bapak Kiai Muhammad Thohir ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun.
Babila khos dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Sulaiman, ugi dumateng Bapak Ustadz Haji Sahrudin. Ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Babila khos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing latah Tepung Kidul, ingkang mboten waget kawula sebut asma karimipun. Saestu mboten ngirangi raos takdim kawula, ingkang kala pundi-pundi nuninjih ingkang kawula takdimi. Wabila akos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Tegal Selatan, panjenenganipun Bapak Kapolsek atau yang mewakili beserta anggota dari sektor Kecamatan Tegal Selatan. Wabila akos dumateng Bapak Babinsa mewakili saking Koramil Kecamatan Tegal Selatan ingkang kula hormati. Wabila akos dumateng aparatur pemerintah desa Tebong Kidul. Wabila akos dumateng panjenenganipun Ibu Erni SIP selaku kepala desa lurah Tebong Kidul ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila akos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Rudi Setiawan SPDI dan seluruh keluarga besar Jamaah Senenan Musola Al Munawwaroh. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge rencang-rencang panitia yang telah berkontribusi luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Kabaran sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Tebong Kidul, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati, karfa kada fatayat ingkang kula banggakan, mboten sepe dumateng jamiah Maulid Simtudoror ingkang kula hormati, Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Musola wonten Kelurahan Tebong Kidul ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan sedaya keluarga besar dermawan donatur dari RW3 dan keseluruhan lingkungan RW3, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Sedaya santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda randa hingga lulih ganti, sing tua-tua muga-muga pada cepet cepet entuk rejeki hingga lunga kaji. Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ternyata Gusti Allah menciptakan jin lan menungso ora kejaba liya namung kagem ibadah dumateng Gusti Allah. Menawi saben-saben mustaka ngrumangsani tujuan penciptaan awal menungso urip nang alam dunya niki, mesti akeh menungso podo sadar diri, sadar posisi, lan podo sadar rai. Kasar nemen bahasane wong Tebong Kidul. Wong kula saking Cilacap ngaji nang Kelurahan Tebong Kidul pemiki wis tak pilih bahasa saben-saben mustaka lah malah gare ketemu rai. Mustaka cara Cilacap niku sirah, cara Tebong Kidul kene apa? Ndas. Wis ketemu rai gare ketemu ndas. Iki bahasa asli Tebong Kidul nggih, Pak. Ya wis ora apa-apa nyontek melu bahasane wong Tebong Kidul, wong simpan bayari nyong wong Tebong Kidul. Saben-saben ndas
Lah jare bahasane sampean mikindas. Karen jenengan guyu bahasane sampean. Saben-saben endas angger ngrumangsani tujuan penciptaan awal manungsa urip nang alam dunya niki untuk ngibadah, mestine rata-rata manungsa pada sadar dir. Sadar dir. Sadar diri. Soale akhir-akhir ini setelah kita meniteni dan menengeri subhanallah jebule nang selempetan ngisor gedangan biana menungsa. Assalamualaikum. Masya Allah, niki namanya pengajian menyatu dengan alam. Gune ngaji kayong lagi piknik tamasya ya bu ya, gawa kelasa dewek, ora diundang ya mangkat dewek, ora keduman jajan ya jajan, engko ngantuk ya ndlosor. Subhanallah, niki nang sebelah kene ya nang pekarangan ana menungsa barangan. Assalamualaikum. Masih sadar? Keduman senek napa mboten? Ora keduman, mulane melu urunan. Sing ora keduman senek tetep rejekine sing barokah. Akhir-akhir ini ternyata akeh menungso podo sombong tur kemliti, nembe dititipi gagah karo cantik, nembe dititipi ngilmu setitik, nembe dititipi sugih pangkate naik, tapi uripe pada sombong serampangan sampe-sampe kentir campur sableng, gemblung campur gendeng. Uripe serampangan, lupa diri dan lupa daratan. Padahal nek menungso ngerti kanggo ngindaraken diri saking sifat kesombongan, ningkataken rasa bijaksana, bahkan jumbuhaken rasa kemenungsan, amat sangat diperlukan sikap yang namanya life skill, personal self awareness. Kuwi bahasa asli Cilacap kene langka. Kenggo yen aja ngece. Kowe miki asli basa Cilacap. Wis persetujuan, ki ceramahe pan nganggo basa Indonesia, basa Jawa apa basa Inggris? Basa Inggris. Tepung kidul pada nantang perkara. Oke lah kalau begitu. Glory to be Allah Subhanahu wa taala. The God who created human being and teaches them language, which has given grace as we can get together on the Tebong Kidul, our beloved. May peace be always on the messenger of Allah Subhanahu wa ta'ala, the noble human being and teacher of all people who follow his teaching and consistently progress Islam. But we belong to the followers to get syafaat fi dini fi dunya hatal akhirah. Allahumma sampean amin-amin ngerti artinya apa orang? Berhubung bahasa Inggris senyong ya mung-mungan, sampean jarang ngerti artine, dadi ke bahasane campur sari mawon ye. Life skill niku keahlian hidup. Lah urip niki perlu yang namanya personal self awareness, sadar diri cara bahasa Indonesia. Tapi nang Tebong kidul ana bahasa rai karo endas. Berarti cara Tebong kidul sadar diri iku ngutek ngut ngut kidul nyong sing ngomong. Malah ngendikane Gusti Allah ngutek niku wal tangger nafsuma qotamat li ghadin, nek arepan tumindak mbok ya mikir dingin ri ri. Bahasane kene Rika. Pada nemen kayak bahasa Cilacap ya. Kenyong. Sampean Rika. Oh. Dadi nyong karo Rika.
Mohon pada sadar diri alias ngut. Bahasa mandan kasar ngapurane. Tapi jebule diperintah nang Gusti Allah wal tandur nafsu ma qaddamat li ghadin nek tumindake mikir dingin godi nang esuk nang gone akhirat karena arane nandur mesti bakale ngunduh. Tapi menungsa iki akeh sing ora gelem pada sadar diri. Ternyata jebule makhluk nang alam dunia iki selain menungsa ana sing lebih sadar diri ketimbang kulo karo Rika. Salah, nyong karo Rika. Sapa kue makhluk sing lebih sadar diri ketimbang nyong karo Rika? Jenenge arane setan. Setan kuwi lebih sadar diri ketimbang kula jenengan. Saking sadare setan urip nang alam dunia iki, setan kuwi sampai bersumpah nganti diabadikan nang surat Al-A'raf ayat 16, setan anggone ngucap kayege. Fabima ahwaitani la a'udanna lahum siratokal mustaqim. Kula bersumpah du Gusti, gara-gara sampean mecat kula dengan tidak hormat saking swarga, kula dipindah saking swarga maring alam dunia gara-gara Adam, maka nyonggone bersumpah arep ngalang-alangi Adam seanak keturunane saking dalan ingkang lurus. Kenapa kok setan gone bersumpah seperti itu? Karena setan sadar diri, setan pada mikir, setan pada ngutek, mbok arep polah apa bae setan nang alam dunia mesti nang akhirat bakal mlebu neraka. Aku direwangi ngucap neraka tok pelit. Ulang. Jawabane ya. Ulang. Setan iku sadar diri mbok arep polah kelakuan apa bae setan kue nang akhirat mesti bakal manjing neraka. Nah kaya kue kan mantep dadi mengko nggone ngaji nganti jam 2 sore sanggup. Nanti jam 2 sore sanggup. Berarti sholat duhure setengah telu. Oh modele wong Depong Kidul. Leres bulurah. Tiang Depong Kidul sholat duhur setengah tiga. Ora berarti nggone ngaji pragati ora jam 2 sore. Jam pira? Oh malah jam 5. Berarti wong Depong Kidul sholat duhur ke asaran, asar ke maghriben. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Minallahumma. Mulane wau Pak Kiai pun ngendika ngamaliah amaliah ana ing wulan Muharram karena kumpule kula panjenengan sedaya teng alam dunya niki teng pengaosan dinten menika sami sadar diri jebule kita makhluk pilihan jenengan rawuh nang kene karena kangge memperingati lan menyongsong tahun baru 1446 Hijriah maka kula panjenengan sedaya disusun kon dadi wong sing beruntung. Siapa orang-orang yang beruntung kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Masa taune wis ganti. Jenengan wingi bewis mancing tanggal 1 Muharram wis puasa. Masa taune ganti kok prinsipe aku masih seperti yang rugi dong. Nek uripe kok esi kayong sing wingi namanya ruh. Namanya ruh. Mulane kula njenengan bersyukur Yayasan Al Munawwaroh, Musola Al Munawwaroh walaupun nang selempetan nang ngisor gedangan. Musane musolane mlebu nemen ya Bu ya. Tapi nanging jamaah istiqomah pada semangat ngajak masyarakat Muharraman berarti kula panjang sedoyo masyarakat pilihan saking ngarsane Gusti. Alhamdulillah. Merasakan wau pangandikane Pak Kiai sederenge kula wau sing ngendikan Pak Kiai sinten?
cek. Panjenenganipun Rama Kyai Haji Abdul Latif, alhamdulillah ngapunten Kyai, gara-gara kula dados jenengan ceramah niku ndelewer-ndelewer kathah luar biasa. Insyaallah mangke amplopnya saya bagi dua. Pak Kyai amplope nyong izine. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nglanjutaken pangandikane Pak Kiai Abdul Latif, kula jelasaken wonten inggene kitab I'anatut Thalibin, pilih ternyata amalia kita tenggene bulan Muharram fi yaumi Asyura asrun tatasil. Persiapan. Nyambut gawe. Tenang, mesti lagi karo ngenteni saweran. Ket bong ngenteni mumpuni seneke entok enteke rong senek setengah. Shalu ala Nabi Muhammad. Fi yaumi Asyura asrun tatasil bi hasanati walaha fadlun nukil samsali silazora iman udah tahil rosal yatim mimsah tasadak wagatasil salawat sareng soli wasalim daiman ala mada soli wasalim napa-napa Bu putrane nangis pancen lare nggih kados niku kepanasan nangis pingin mimi nangis kepingin bali nangis jaluk jajan nangis ngerti-ngerti nangis nang mamane dijiwiti meneng kepre mamane ora karo jiwiti anake wong tanggane ngerti anak bocah nangis tanggane ngucap bocah rewel kamu ngaji. Mboten apa-apa, lare niku nggih ngaten. Mboten apa, diajak rumin nyuwune teng pundi monggo mboten masalah nggih. Oh nggih, paringi margi. Nggih, dados kula panjenengan sedaya menciptakan pengajian, menciptakan masjid musala yang ramah kepada anak. Lare nggih kados niku ta umume ta pumin aku ya gejelik nangis e kaya gue tapi kan nemen-nemen. Kayonge wong nyebar ngerti. Anjenengan bae
niki putrine jenengan alhamdulillah njih mboten napa-napa sing padha nggawa putra alit padha digawa maring pengajian moga-moga dadi bocah saleh saleha dadi bocah sing padha remen ngaji dadi wong sing ahli masjid ahli maca Quran dadi bocah sing qurrotayun bisa nyelametaken menungsa donya dumugi akhiratipun amin Allahumma amin nggih mboten napa-napa Mas tukang syuting kameramen anu minggir sedilit dilit apa delat ki ora ngerti. Oh sedelat cara kene. Nggih monggo-monggo mboten napa-napa. Ya Allah ya dadi arane seorang ibu ya Allah nganti sandal bekeri. Lah kae iku nyong becita-cita ning isuk anake 11. Diamini. Nyong cita-cita ning isuk anake 11. Supaya ngesuk kon pada mondok kabeh ketika ngesuk mumpuni wis ora payu ceramah dari anak-anak kabeh sing pada nerusenane ati nyong kaya kuwe gari nyong ora payu ceramah nyong sing tengdeleng bocah pada ngaji maca Quran nyong melu nyemak bocah maca kitab nyong melu ngaji rencanane nyong kaya kuwe anake 11 nganti bojone ra kok berkatokan soalnya nyong wingi ngerti dewek bu alhamdulillah bojone kula niku keluarga teng Temanggung kata sangat pak dene pak liken niku kata keturunan gen kembar keturunan nih terus kula rencana ya anak 11 yang meteng ping 6 bae lah ora apa-apa lah meteng loro kayak gue rencana nih mulane maaf nih anak bocah kok nakal banget diomong nyangil mungkin bisa jadi belum diakikoh bisa jadi lah mumpuni genah biar pas lahirnya nyong gue akhirnya nyekel duit umari rumah sakit benda dak utang dingin maring kaya Abdul Latif dadi nyong ngurung siap tekan seprene bocah wis SMA wis bae wis lulus kelas 3 durung diakikoh gue kepimen kalau anak lahir dereng diakikoh berarti bocah utawi wong kuwi tesi teng sak lebeting gaden nek bocah sinang sak lebeting gaden berarti kudu ndang-ndang ditebus dengan cara dipun akikoh ora mesti kudu syukur ketika bocah bayi lahir wis umur 7 dinten tapi ternyata kok ora nyekel duit Islam niku tidak pernah ndamel syariat untuk mempersulit hambanya ngibadah kowe ora nana wong ternyata bareng bocah wis bujang prawan bisa kerja sampai wis rumah tangganan kok wong tuane durung bisa mengakikoh maka kok anak arep tuku wedhus dhewek nggo nyembelih dadi akikoh di atas namakan wong tua sing mengakikoh anak niku tetep akikohnya sah tetep niku namanya wong tua sing mengakikoh putra putrine jangankan anak wis pada gede bujang prawan nganti brengosen wong maaf ge wong tuane mampu bayine lahir urung diakikoh bayine wis sedok meninggal dunia maka ternyata ketika wong tuane wis mampu untuk mengakikoh anaknya walaupun anaknya sudah wafat meninggal dunia tetap diakikoh maka berkaih ganjaran akikoh wong tuanggo anake berubah dadi syafaat dadi pitulungan senyelamatakan wong tua dumateng keluarga karena tiang sepuh telah mengakikoh putrane sampai-sampai ya Allah mumpuni nyongki anake anak lanang kenapa dusa kudune loro anggar ora ya ora melu syariat berarti kepimen ya mumpuni nyongki nembe anak wedus tukune nembe kuat siji sembelih senajan walaupun wedusnya nembe siji anake anak lanang tetep wedusnya ke disembelih dimasak dibagikan karo masyarakat kanggo akikoh kanggo tangga lingkungan kok ternyata nembe siji nabung maning tuku wedus siji maning karena anake anak lanang alias gone akikoh dicicil pun tetep hukume sah jarane wong tua mulane disebut wong tua siji pisang rumat anak wolu tapi anak wolu durung mesti pisang rumat wong tua siji anak wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene tapi anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan kok pak
Oh, cara wong tepung kidul kayak gue. Mulane kadang anak bocor nakal banget diomongi angel. Pertama, mungkin belum diakikoh. Mulane kenapa kula panjenengan sedaya wong NU lan bener-bener paham plus nganggo kitab Fathul Izzar. Maaf-maaf niki nun sewu. Kula nek maca teng media sosial niku ya Allah, ngeri banget wong jaman saiki pada ngetik nang WhatsApp, ngetik nang gone media sosial Instagram, nang gone akun-akun ngucape wong NU ge kaken polah. Bojo-bojone dhewek karep gawe dinapa bebe terserah. Ngucapi begitu, padahal sejauh belum kitab Fathul Izzar menikon jelasaken, kula panjenengan sedaya menungsa niki durung ngerti, sehingga ngerti nih jaman saat niki setelah anu ngaji nih nanti jam 2 sore kan, ya mung takon tok ya. Jaman seniki secara psikis, secara ilmiah, maaf-maaf niki mandan kasar, ki gara-gara bocah liwat si Miki nangis. Jadi bahas bocah nakal, anak bocah rewel barangan, niku umum. Cuma ternyata secara psikis, secara mental, bahkan secara keilmian, maaf-maaf niki rada vulgar. Wong bebojonan suami istri melakukan anu, ya mbok anu apa nyora ngerti gue? Melakukan anu. Paling banter, paling full jadwalnya seminggu gue limang dina. Jenengan mengko searching nang Google takon karo dokter. Jadi cara dokter ngucap satu minggu wong bebojonan melakukan anu paling banter gue jadwalnya seminggu gue limang dina tok. Dengkul dengkul barang itu masalah karo perdengkulan diwe ngerti yang ilmu menemang tepung nyanunggu ya nora paham dengkul barangan itu lagi ngurusi dengkul niku secara keilmiahan padahal sedurunge dokter ndamel penelitian begitu kitab Fathul Izzar sudah mengatakan wong kepingin duwe anak soleh-soleha maka jangan melakukan anu pas malam Sabtu karo malam Ahad. Ahad apa Minggu? Minggu apa Ahad? Ya Ahad lah, masa kul walahu Minggu. Loh, berarti kan terbukti Fathul Izzar secara keilmiahan. Tapi maaf ge, akeh bocah-bocah wong-wong jaman sakniki yang ngakunya orang tua milenial, generasi sandwich sembarangan setetek bengeke. Mune ngomong lah mumpuni, kinanyong agi-agi gedereng banget kie, agi bandereng nemen. Bojo-bojo aku sah menurut agama dan pemerintah. Gawe malam apa baik sing penting orang malam takbir berapa apa kok. Tetap ngandel temen karo Fathul Izzar. Om Fathul Izzar baik kitab gaweane menungsa. Ada yang bilang begitu. Niki bukan masalah kitab gaweane menungsa. Berarti justru dengan adanya zaman modern saiki kita telah membuktikan secara keilmiahan justru Fathul Izzar jauh sudah memberikan tahu bahwa wong bebojonan paling banter dalam satu minggu niku limang dinten tok. Bahkan onten anjuran jangan melakukan anu pas malam Sabtu. Karena cara kita Fathul Izzar suami istri walaupun sudah sah menurut agama dan pemerintah melakukan anu kok pas malam Sabtu maka lahirlah bocah-bocah gila. Gila niku dalam petik kurung niku bukan gila gangguan kejiwaan tapi gila niku diomongi angel, diomongi bantah, diperintah malah mendelik. Enggak dar tuku diperintah tuku lombok enak nyang warung tuku rombok eh duite mamane dirawangi masak ya nok bocen jap nambah perintah-perintah maning mau tuku kemiri saya gitu lombok perintah dari sisi setelah-telah perintah anak bocah kene kayak gue anak bocah kene kayak gue malam setu gue
Betul. Bocah kene insyaallah saleh-saleha kabeh. Bocah kene manut-manut kabeh. Bocah kene pinter ngaji kabeh. Nyelamet nang wong tuan dunya akhirat. Allahumma. Maaf ya Bu ya. Arane ibu niku disilet ora krasa lara. Sampai-sampai babaran ping 12 anake dadi wong kabeh ora krasa lara. Sing paling sakit menurut seorang ibu adalah ketika disentak nang anake, diplorokin nang anake, dipendeliki nang anak, larane luar biasa. Betul. Leres. Nanti seorang ibu kok disentak nang anake, rasane ibu niku kaya dinar kiamat. Gondok-gondok gedene sekelapa nang telak. Panangis nganti ra metu luweh. Gara-gara saking kagete diperintah pe mandiri, perintah maning. Lombok sing kumiri. Perintah siji. Malam setu gue. Yang kedua. Kinyung pada-pada kepinginan anake 11 pengen gua aturan. Ora diterjang sembarangan ngarah. Nganggo aturan lah senajan bandreng. Yang kedua, cari Fatul Izar. Nek esi kepingin duwe bocah sing soleh-solehan. Nek kepingin duwe bocah soleh-solehan. Berarti ngapunten ya. Sing pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Pengantin expired, pengantin kadaluarsa. Apa maning sing wis monopos. Seketahun kan wis mandan mureg. Nekirane wis murag. Kecuali malam takbir wong bebojonan kok kirane wis 50 taun maring anak kan arane meteng ya mandan angel ya Bu ya. Wong wis 50 taun punjul. Makar dina apa bae satu minggu dilakoni ya ora masalah. Tapi kan mbok jere sapa malah melakukan anu jur dadi anak. Mulane kan iki kehati-hatian kita supaya nopo anak aturan syariat niku diontenaken supaya menungso gampang menggapai ridone Gusti Allah. Ora kudu mesti, tapi kita kan hati-hati. Namanya manungsa ra ngerti, kan kudu waspada. Lah melakukan anu pas malam Ahad utawi malam Minggu, kok lahir jadi anak, maka anaknya terlahir bocah seneng nyolong. Jare Fatul Izar, seneng nyolong. Ibune karo kipas-kipasan. Iya Allah, berarti kae koruptor gawene pas malam Minggu. Memper mulane nyolongan. Na'udzu billahi min. Mulane hari ini musala Al Munawwarah wonten jamaah Seninan, malam Jumat yo ngaji ora ketinggalan. Sami tiap dinten salat jamaah teng musala Al Munawwarah niki dalam rangka bentuk wong tuane sing mantep dingin untuk melahirkan anak-anak sing saleh-saleh. Allahumma. Tepuk tangan dingin dong. Gede tuan dah tadi perintah kon keprok barangan lagi gue. Niki karena grup rebanan yang semangat ngiringi sampai jam 2 sore mangke. Ya, nanti jam 2 sore kan? Ya nggih monggo niki saya sawer dulu nggih grup rebanannya. Namanya grup sim tudur napa niki? Ulil albab. Umpun sering ngiringi nggih. Anjen nyung paham dhewek karo sampean sing tua dhewek ngerti. Datak ngawe sarang heong barangan. Kinyong wis de pawange. Malam setu. Sende kalah jarene. Ora guyonan ya Mas ya. Jenengan kuwi gawene pas kayonge pas malam Senin. Mulane jenengan cerdas terengginas dan akas. Salam ala Nabi Muhammad. Aduh ya Allah, batangnya udah dikencot maning ya gila.
kan apa mau ya? Gara-gara anak bocah nangis mau ya tadi kelalen yang bahasa apa mau ya? Oh, bar maca solawat mau adalah isine niku teng kitab I'anatut Thalibin amaliyae tenggene bulan Muharram. Mulane kula panjenengan sedaya manjing ana ing bulan nontek takon dingin nggih ben ora ngantuk sampean. Assalamualaikum. Halo. Bu. Sakjane sing bener iku bulan Muharram napa bulan Suro? Nah, ana sing jawab pada baik. Ken wong arahaman. Ora gelem mikir abot nggih. Pada baik. Wis tak balik siki. Suro, Suro mriki nyebute sura napa sura? Sura. Sura niku bulan napa dinten? Dinten napa bulan? Ya wis berarti ge si salah paham. Tak kowe ngerti dingin ya, Yusartina. Jatosipun Muharram niku adalah bulan. Sura utawi suro niku dinten sanes bulan. Karena ternyata suro utawi jenengan nyebute sura niku asal kata saking asarotun. Asarotun niku asuro artinya tanggal ke-10 dina bulan Muharram. Dados tanggal 10 Muharram dadi disebut Asyura utawi Asyaratun. Gara-gara Asyaratun tanggal 10 Muharram keistimewa ketimbang tanggal 10 bulan-bulan sing liyane, diantaranya Gusti Allah nyipta langit nang bulan Syura tanggal 10. Gusti Allah nyiptakaken gunung teng dinten Asyura bulan Muharram. Gusti Allah nyiptakaken laut segara nggih tenggene tanggal Asyaratun dinten tanggal ke-10 bulan Muharram. Dados sebagian ngalam dunya niki dicita teng Gusti Allah niku bertahap teng setiap tanggal 10 Muharram. Sakjane secara logika kita nek biasa maca surat Yasin jenengan sedaya pun paham Gusti Allah niku sipate ya kun fayakun, sekali ngersakaken mesti langsung dadi. Tapi kenapa kok teng setiap tanggal 10 Muharram bertahap nggone nyitang alam dunya iki? Secara tidak langsung Gusti Allah aweh ngerti. Sekelas Gusti Allah mawon maringi ngerti gawe ngalam dunya iki bertahap. Ana prosese masa menungsa nembe lahir kepingin sukses. Kabeh ya ana prosese, kabeh ana tahap, bulurah bisa dadi lurah. Berarti panjenengan PNS nggih, Bu. Berarti Debong Kidul bukan desa, kelurahan. Siap. Mpun berapa tahun teng Kelurahan Debong Kidul, Ibu? 3,5. Tapi kalau kemarin kepala desa dapat SK tambahan 2 tahun, lurah mboten? Mboten, sakana terkait kali mutasi pindah-pindah ngaten niku nggih Bu Lurah. Matur mbanung lho niki teng jadwal jam kerjane panjenengan ya Allah. Panjenengan nyempetaken rawuh wonten mriki, tepuk tangan dulu dong kangge kepemerintahan Debong Kidul. Matur nuwun Bu Lurah Erni. Anu niki ngajine sampai jam 2 sore. Oh malah kesenengan lurah nang kantor ben ora kerja pindah mene, berarti namanya makan gaji buta. Angge, oh sudah izin siap. Oh ya Allah, demi mumpuni ya Allah, demi cintaku padamu. Onge saking kantor langsung dugi mriki ya Allah, matur manun sangat. Mula niki khusus nggih Bu nggih. Kalau hari-hari jam kerja nggih mboten. Kalau PNS itu biasanya masuk teng kantor jam berapa Bu Lurah? 7:30 ya Allah. Tesi kaya bocah sekolah bae ya Bu ya. Isuk masake wis gasik. Jeneng arane wong wadon atamali blos seorang ibu rumah tangga, isuk ketemu isuk dina-dina gawean tok. Tok ora bae, bae kurang mantep, ulang. Arane wong wadon kita sebagai ibu rumah tangga apalagi jadi seorang istri, isuk ketemu isuk dina-dina gawean. Aja gugupen.
tekan ngisor durung tak tok tak tok. Mula disebut wong wadon istimewa an-nisa wa'imadul bilad, perempuan adalah cagaking negara. In saluhat saluhal bilad, wong wadone apik, keluargane kuat, negarane kuat. Allahumma amin. Tapi wa in fasadat fasadal bilad, wong wadone rusak, keluargane rusak, negarane hancur. Mulane kenapa ana jamaah muslimat, ana jamaah fatayat, wonten majelis taklim teng musala al-munawwarah dalam rangka membentuk ibu rumah tangga ingkang sae supaya melahirkan generasi ingkang sae. Amin Allahumma. Shalu ala Nabi Muhammad. Teng dunya niki kabeh bertahap, bulurat dados PNS, sekolahe wis kudu kuliah, wis kuliah ambil profesi, wis profesi gelem dadi lurah. B ora kaya kepala desa. Kepala desa simpamane wong Debong Kidul ya kudu wong Debong Kidul mawon, tapi menawi lurah bisa saking kota Tegal dipindah maring desa, sepindah maning maring kecamatan. Betul nggih Bu Lurah? Niku mawon sekolahe putra-putri yang kadang-kadang keleleran, kabeh niku ana prosese kabeh ana tahape. Arane bayi kepingin bisa mlaku be, kudu belajar meluma, belajar kemurep, belajar merangkak. Merangkak cara kene apa? Cara Cilacap merangkang. Cara kene? Senengnya madan-madani sampean kue. Arepan mlaku be kudu merangkang dingin, sedurunge merangkange banter be kudu ngonggong dingin. Ngerti ngonggong apa ora? Cara kene apa? Sami mawon. Ngonggong. Iya, anggar bayi pan belajar merangkang kan ngonggong dingin. Mamane kadang malah melu nembang ngonggong. Kin jalan guyu apa? Anak cecek bisa mabur, cara Cilacap arane telerep. Cara kene? Celeret. Cara Cilacap telerep. Udu cecek apa cecek? Ah, kita pengen ngerti dingin. Cecek sing ana sayape. Si bisa mabur, cara Cilacap telerep. Cara kene? Celeret. Oke. Celeret sedurunge pan mabur, dheweke onggong-onggong dingin nggih. Unyung kene iki anu peneliti kewan. Celeret kuwi arep pan mabur nang dahan, nang tangkai, nang cabange wit. Niku nang dhuwur godhong dheweke kuwi onggong-onggong dingin. Kenapa onggong-onggong dingin? Dia memastikan singgo madal kuwi kuat apa ora. Soale arane celeret niku sayape niku mung sekelek tok. Ora kaya manuk, ora kaya kinjeng, ora kaya kupu-kupu. Dheweke mung seceleret se nggone sekelek tok. Mulane pan mencolote niku supaya mencolote adoh mabure sesuai dengan apa yang dia prediksi. Dahannya utawi rantingnya singgo madal iku dicek dingin dengan cara onggong-onggong. Bayi pun begitu, memastikan tangane kuat, sikile kuat, brangkange ben banter. Dia memastikan dulu sikute wis kuat apa urung, dengkule pun kuat apa durung. Mulane onggong-onggong, gong-gong-gong-gong-gong. Datak takon pengantin anyar onggong-onggong apa ora? Dating jenengan guyu ket mau mikir kaya kuwi. Repot nemen yang ngaji kerumpu gitu. Wis selawatan dingin bener pikirane mana-mana. Shalu ala Nabi Muhammad. Tuku aci persiapan. Tuku aci diwadai kelas, mangkat ngaji atine. Nah kaya gue nyong direwangi ngumpin ngaji ini nanti jam loro sore. Tuku peci mengkodisi sabar manus disawir biasanya gatel kepin ngiringi.
tuku peci karo tuku pulas berkah ngaji awake lemu anake rolas. Allahumma sholli wa sallim Nabi Muhammad. Jenenge wis diomongi nang bojone nyong, nyong ora rilenje-lenje, Bu. Jenenge nyong wis mandan mareni tapi kadang-kadang kelalen. Nah, yang gara ora lenje ora uli akeh. Maaf nggih, Bu, lur gelange kadang nika ngumpul-ngumpulaken gaji nggih, Bu, lur nggih. Tepung kidul masyaallah wong wadone gelangan kabeh ya Allah. Malah gelangi nganti tekan kelek barangan masya Allah. Ah, ya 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 ya. Malah gede nemen ku ya Allah. Alal ini sakayong kayong. Nambeng yang mulai ngaji langsung diurak orangan. Salu ala Nabi Muhammad. Sing bener lanjut apa lagi? Sampai jam 2 sore kan? Bulan. Bulane bulan Muharram. Asyura niku adalah dinten ya kuwi tanggal ke-10 bulan Muharram. Jane kasuse nggih sami kados Ramadan. Bulane bulan Ramadan. Cuma teng salebeting Ramadan menungso wajib nglakoni puasa. Akhire kebiasaan wong Jawa ngarani bulan Ramadan jarene bulan puasa. Sami kali Muharram. Bulane bulan Muharram, cuma di tanggal 10-nya namanya dinten Asyura sangat istimewa sing akhire marani bulan Muharram dadi bulan Syura. Malah-malah jare wong Jawa, bulan Syura iki bulan sing keramat. Jarene bulan Syura iki bulan sing sakral. Bahkan jarene wong Jawa, bulan Syura iki bulan sing angker. Kayak nonton bioskop ya, Bu ya. Saking angkere bulan Syura sampai-sampai nang tanah Jawa hajatan ora ulih nang bulan Syura. Cara kene kayak gue
nyunati anak lanang ora pareng bulan sura, nikana anake wadon ora uleh bulan sura, nikana anak lanang mantu lanang ora uleh bulan sura, gawe pandasi omah ora pareng bulan sura, lungan-lungan adoh ora pareng bulan sura. Nang ngerti pikir-pikir kabeh hajat ora uli nang bulan sura, yang melas nemeni bibu hamil sanga bulan arep babaran bulan sura. Kon ditahan timpet dipending gone lahiran ora uli nang bulan sura, yang melas bayine gone nunggu nganti brengosen. Sakjane wong Jawa iku bukan melarang arane wulan sura duwe hajat. Asli awal mulane karena ngepasi ana tanggal 10 Muharram nang bulan sura, maka hajat kita ojo barengi karo hajate Gusti Allah. Justru malah kata-kata ngibadah eling karo Gusti Allah. Mulane wong Jawa niku sakjane arepan melangkah kuwi dipikir dingin. Mulane wau ayat sing kula sampeaken teng awal, wal tangdur nafsuma qaddamat sirghadin, wong kinek arep tumindak mikir dingin, sing ati-ati. Asline wong Jawa ki saking ati-atine, ya Allah, sing pada kepanasan nganti deleweran keringete, sampai mblopor celake. Ya Allah, mudah-mudahan melu mblopor dosane. Anu Bu, saged pinarak mriki monggo teng ajeng panggung mriki. Iyup sangat malah niki. Mohon izin niki nggih Bu Lurah nun sewu sangat. Monggo-monggo saged niki anu teng sebelah salon mriki ngajeng kula. Napa oleh sing mboten putra alit. Tapi jenengan Mas Mbak-mbake niku aku ya nambah baru anak kelas munggah sirah barangan. Apik nemen ya. Ora apa-apa mbak gegana dalile gue. Wa asa antakrahu sayau wa huwa khairul lakum wa asa antuhibu sayau wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja seneng nyepelekno barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Bukti nyata gue plastik kelas tiker sepele nemen dituku rega 5000 ku ngarepan dibohongi. Sepele apa gue? Sepele banget dan kita nyepelek nalah dituku kok mau ngarep dijagongi, dibokongi, malah dientuti sekalian. Remeh banget dituku mau ngarep dibokongi, tapi barang panas anu bekas bokong malah munggah sirah. Berarti kelasane mulia mboten? Kelasane mulia, wong bekas bokong malah gari dipunding, pe malah nang dure mustaka sirai jenengan. Berarti sengit karo wong aja berlebihan, karena mesti sewaktu-waktu kita butuh karo wong sing disengit kui mau. Betul? Laras. Maka saya harap jenengan jangan memaksakan kehendak. Kalau panas bentar minggir mawon. Ibu-ibu monggo saged pinarak teng mriki monggo. Tengah jengkulon, gini Pak Banser utawi Mbak Garva sakit kali mengarahkan saya itu kuloniku paling trauma ketika banyak jamaah ibu-ibu yang kepanasan, karena berulang kali di pengajiannya kulon saya Pak Banser kata tiang ibu-ibu yang sepuh lansia memaksakan diri kepingin sangat meriksani mumpuni, sehingga akhirnya sampai maju mari ngarep akhirnya kepanasan ora kebagian gon terus pingsan di tempat, bahkan dua kali niku kejadian malah sedo di tempat, sedo di lokasi pengajian. Mula kula nek wonten ibu-ibu kepanasan niku jan pikirane niku mboten tenang niku buka ya insyaallah pengajian hari ini sampai akhir pun tidak ada halangan satu apa. Para selamat wilujeng kabeh. Cuma kita kan mas tatotum ngukur kemampuan. Man arafa nafsih arafa rabbih. Wong iso ngukur karo kemampuane diri sendiri, berarti iso maca karo apa sing dikepingine karo Gusti Allah. Monggo. Sakit monggo pinarak mriki. Beten apa-apa. Ibu dimulai monggo mboten masalah. Lungguh nggih monggo mriki. Pinarak mriki ngajeng. Nggih, soalnya bentar sangat panas. Kula wingi kaget ningali suhu pengajian, kula wingi ngaji teng duku waru mriko. Teng sebelah Gumayun desa apa ya kelalen iki. Kali Soka. Ngaji teng Kali Soka niku panase niku sampai 40 derajat nyong batin puantesan kula niku sangu coklat coklatnya nganti meleleh
saking panasnya niku. Ya biasa anggar uli nggih, monggo-monggo. Kula uli wong Temanggung sih, Temanggungan adem banget punangkana. Nah, dina-dina dikekepi. Mune kemulan siki kemulan sing bisa ngentut. Ah! Rabi guys, rabi. Monggo-monggo, pinarak mriki si sekeca mawon. Kita ngaji nggih santai. Monggo-monggo pinarak mriki ngajeng kula. Ah, kados niki kan dadi cetok jelas weruh merongose mumpuni. Saiki wis ora merongos. Saiki tambah ayu. Ora ayu pimen wong dina-dina kramas kono ora ayu. Anu jarum pentul niku Bung Ajeng sandal. Mbok keinjek lare lalit. Nah, nggih matur nuwun sangajan. Ki nyasin nom nggih matane besi jeli banget ana dom pentul benang kono nyong weruh. Ah, nggih monggo-monggo. Matur nuwun sangat Bu Garwa, Mas Banser ugi sampun nderek ngrewangi panitia menyiapkan segala sesuatu ya. Tepuk tangan dulu dong buat Mbak Garwa. Mbak Garwa Fatayat, Mas Banser. Aniki fungsinya Garwa dan Banser begitu. Kita menghilangkan image Banser yang arogan. Garwa yang arogan. Kadang-kadang teng pengajian sajane yo kepingin salaman karo mumpuni. Cuma memang kadang kata ibu-ibu lah salaman niku mung segrawel-grawel akhire nyakar kula. Nah niki tangane kula niki bekas cakaran ibu-ibu sedanten niki. Sing akhire Garwa niku lebih-lebih nek ngawal kula. Dados sakjane mboten nonton niatan sing nyakar niki nggih nyakar kula mboten nonton niatan. Tapi kadang-kadang mung sak grawel-grawel sak nyandak-nyandake malah kukune grawel kulit tapi sedaginge. Ada lagi bekasnya ceru-ceru banget lagi sampai duit seperti ini buat nical. Akhirnya wingi kecakar terakhir aku laporan kan karo bojoku nyang wis de bojo yang nyong laporan kan ayam embeb kula kecakar mali mas tapi bojone kula jak mboten napa-napa de niku nginjing teng akhirat kangge seksi malah insyaallah nginjing ngene mlebet swarga niku sing kecakar nggo tanda dadi sing mlebu manjing swarga ya tangane disit mati nek tangane disit apa cangkemku keri sepuluh bojone yang pinter ngelawak adang kula nek kecakar niku maklicir getih kerasane teng panggung atau nembahe ngewudu biasane kadang-kadang perih dados sing akhire ibu-ibu anggar nyakan nyonyong batin ki jane muslimat apa trio macan. Mane ge nyong titip pesan panjang karo lanang-lanang ya anggar istri anda mau berangkat ngaji tulung ya pak kukune berketoki dingin. Wis anggih matur nuwun sanget. Nah, kaiki kan dadi jelas weruh mumpuni secara langsung. Dene jelas. Matur nuwun Bu Garwa, matur nuwun Pak Banser. Monggo sing sami kepanasan saya harap jangan memaksakan kendak. Cari lokasi sing sekeco, cari lokasi ingkang teduh, kasane pengajiane lancar kabeh, apa sing dados niat panitia saged manfaat maslahat. Amin Allahumma. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Teng sasi Muharram niki kathah amaliyah ingkang dipun laksanakaken diantaranya Bapak Kiai Abdul Latif sampun ngendikaken maka kula lanjutaken ngendikane Pak Kiai Abdul Latif Kanjeng Nabi dawuh salasum mangkuna fihi hasabahumullahu hisabai yasira wa adkhalahul jannah bi rahmatihi. Mbak Putri manggut-manggut ki ngerti artine. Salasum mangkuna fihi hasabahullahu hisabai yasiro Nabi dawuh tiga golongan manusia yang ketika dihisab niku pakai hisaban yang ringan hisabe menyenangkan hisabe enteng hisabe kepenak wa adkhalahul jannah dan kemudian dimasukkan ke dalam surga dirahmatihi dengan dirahmati diwelas asih nang Gusti. Nang Gusti sahabat tanglet ya Rasul lah tiga golongan manusia niku sing kepripun Kanjeng Nabi ngendikaken yang pertama tu'ti man haramaka. Saya ulang tu'ti man haramaka maringi karo wong sing ora pernah maringi tu'ti man haramaka manjing swarga dirahmati teng Gusti Allah aweh karo wong sing ora pernah aweh memberi kepada orang yang enggak pernah memberi. Memberi cara kene apa ya? Dalam? Napa bulurah? Main.
Apa? Nein. Boten main. M anu mim apa nun? Mim. Main. Oh. Bahasane aneh nemen kene ya. Main. Nek cara Cilacap niku aweh utawi seneng nyah nyoh nyah nyah nyoh nyoh nyah nyoh nyoh tapi cara kene main bener-bener ya wong Tegal gue laka-laka bahasane wong Tegal gue ya planet Saturnus pancen main tekan ngomong kok ngesuk ketemu bojoku mas arep dimain apa ora main main masuk surga dirahmati teng Gusti Allah pakai hisaban yang ringan tur enteng tuk timan haromaka main karo wong sing ora pernah main-main aca-aca nehi-nehi kayak bahasa India kene main jawabannya apa? Angel ang ang angel rata-rata manusia kan nek main kepinginnya dibales lo jual gue beli lo asik gue santai lo usik gue bantai maka akhirnya rata-rata teng Indonesia nek main kepengin ya dibales main begitu bu dikumume kita hidup bertetangga padahal manjing sorga pakai hisaban yang kepenak bahkan gone manjing dengan cara dirahmati teng Gusti Allah salah satu kuncinya main karo wong sing ora pernah main tapi kan jenabi wis awe contoh walaupun gue angel nemen soalnya rata-rata ketika kula panjenengan sedaya ngasih kok sing dikasih orang ngasih balik mesti ngucap buangeten menungsa ge jan mune diparingi atur dinggo sing ngerti-ngerti bi diwehi kok diwehi apa dipain dalan sekedap berarti kan bahasane kowe main kowe memberi berarti nek diberi cara kene apa diwein gelinem gelinem menyengrop bajir yang Tegal memberi gue main diberi diwein bahasanya wong Tegal ya diwein ya lo ngaji ganti berapa sembili betul we gara-gara main gara diwein rata-rata menungsa angger wis diwein kudune bales main bener nyong ngomong langger wis diwein kora bales main mesti sing main ngucap uang kok pelit medit medidil kayak kucing jelantir kayak pil kudandil wis diwein kok belas orang anak rasa terima kasih bales main lang esok orang main maning begitu ya bu ya rata-rata menungsa tapi syarat manjing suarga birohmatihi diwelas asinang Gusti Allah tukti man haromaka main karo wong sing ora pernah main Kanjeng Nabi maringi contoh dulu Kanjeng Nabi punya kegiatan dulang dulang niku nyuapin cara kene ya alhamdulillah kembar bahasane ya Allah nyong anti keringetan kayak hanya gara-gara main gara diwein ketika Kanjeng Nabi punya kebiasaan ndulangi wong tapi wong sing didulangi ku sengit sengit cara kene apa ya Allah pada maning kembar alhamdulillah ya Allah sengit banget karo Kanjeng Nabi tapi Kanjeng Nabi tetap ndulangi
padahal ketika lagi ndulangi wong sing disengit kowe mau wong sing didulangi kowe mau umeng olok-olok mengelek-elek ngalak-alak na Kanjeng Nabi di hadapan Kanjeng Nabi pas Kanjeng Nabi kuwi ndulangi wong sing didulangi kuwi sekitar umur 80-an tahun lebih lah pun sepuh wis sepuh tua kakine lumpuh mripate buta buta cara kene apa sabar cakra mendelik menemu picek picek yen ngerti sabar wis tua sepuh 80 tahun lebih sikile lumpuh matane picek dan ternyata tetap didulangi Kanjeng Nabi walaupun gone menjelek-jelekan Kanjeng Nabi di hadapan Kanjeng Nabi pas ndulangi walah kayane Muhammad hajan nang sore banyak belak lancung beragepeng maring nyong kok ngajak-ngajak ngupaya gelem ngakon ing ibadah ngajak menung sarip nang alam dunia kon ngibadah karo Gusti Allah wong nyong ora ngerti Gusti Allah kaya ngapa ono picek Muhammad bisa wingi sore dadakan ngajak-ngajak menung sang ibadah sampean ngerti Muhammad mbok padahal sing dulang ini ku kan jeneng Nabi Muhammad tapi kan Kanjeng Nabi tetap yang ngartinya nah iya pancen kaya kae Kanjeng Nabi mboten nesu mboten cengkel tetap lemah lembut bahkan satu ketika niku mbah sepuh lambene ilate niku sariawan jumlahe bolongan 7.5 ngunyahange luntune ompong sariawan nuduh repot gue akhirnya Kanjeng Nabi kersok mamahaken niku ngunyahaken sami karena kene alhamdulillah pada maning ya Allah mamahaken ngunyahaken daharan sing atos ben lembut terus didulangaken karo mbah kesepuan kuwi mau saking welas asih Kanjeng Nabi ora ana rasa dendam kepingine kuwi mbah kesepuan kon dadi wong sing bener wong sing iman karo Gusti Allah ning kana jiwa kemanusiaannya sampai-sampai dahare angel wis ompong ya sariawan didulangi padahal nggone ngelek-elek Kanjeng Nabi di hadapan Kanjeng Nabi jajal anggar posisine Kanjeng Nabi kuwi mumpuni lah tek dulang karo sekop kuwi wong nang lho Kanjeng Nabi niku memang maksum bersih dari dosa tapi Kanjeng Nabi niku nggih kados kula panjenengan sedaya punya sifat basyariah Kanjeng Nabi napa niku basyariah sit kelilipen ada aman sekedar ya gini orang kok sumuk kelilipan kok sumuk orang nyambung nemen kok jaka sembung bawa orang sidak wong kelilipan kok gari sumuk lah orang nyambung nemen ya wis disawer dadakan ngene semar sawer maning dideleng dingin kuwi nyenggone nyawer piru kelasnya nyong nyawir 100 yura pantes gaji lurai sebulan be si gedamplopku sepanggung kok nyong nyawir 100 sholu ala Nabi Muhammad bu Kanjeng Nabi punya sifat basyariah ngapa niku basyariah bleger menungsa ketika kepanasan kepingin berteduh ketika adem kepingin kemulan ketika Kanjeng Nabi sedih tetap saged leweraken eluh bahkan ketika Kanjeng Nabi kudanan ya kepingine payungan niku basyariah bleger menungsa tapi ternyata Kanjeng Nabi nek wis cerita Kanjeng Nabi berulang kali pula kita jatuh cinta kali Kanjeng Nabi senajan diolo-olo dijelek-jelekan tetep Kanjeng Nabi niku ndulangi wong sing sengit karo Kanjeng Nabi satu ketika Kanjeng Nabi dipundhut teng ngarsane Gusti Allah Kanjeng Nabi wafat sedo kowe wong ora nang sing ndulangi karena anake pitu bubar kabeh
Osarana sing ngurusi. Akhirnya setelah Kanjeng Nabi wafat diterusakanlah oleh Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar niku kepingin nerusakan perjuangan Kanjeng Nabi dengan cara kegiatan sak dinten-dintene dilakukan oleh sahabat Sayyidina Abu Bakar. Sing akhirnya ketika lagi dulangi wong sing sengit karo Kanjeng Nabi ki mau, dulangan pertama Mbah-mbah sepuh ki ngucap, "Kayange ke sing dulangi dudu wong biasa ki. Kasar nemen dulang kok nganti telak ya." Tapi Sayyidina Abu Bakar jawab, "Kula niki sing biasa dulangi sampean ora. Sing dulangi nyong ora kasar kaya ge. Ngasi panas mungah-mungah kuwi lebokna bareng cangkem." Saleh Sayyidina Abu Bakar niku karo gemes. Wong model kaya iki kok didulangi nang jeneng Nabi. Jane nuker mangkel Sayyidina Abu Bakar. Jeneng Nabi ki panutane nyong kok diolo-olo sih gelem dulangi wong kaya iki dadi sing mungah-mungah lebok nang cangkem. Ben nganti punjul arep telak. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar ngucap, "Ya, kula sanes sing biasa ndulangi jenengan. Nembe belajar ndulangi wong model kaya sampean. Mangkel nyong. Ora mung tekan telak bae kepintek lokok sampean nang nyong. Pantesan gone ndulangi ora kaya wong biasane. Wong wingi nang halaman be dikunyahna dimamahna karo sing ndulangi nyong. Yang ndulang kagwe kasar nemen. Yang wis tua, ora urusan tua kepriwen. Mangkel nyong. Tak ngerti sing ndulangi sampean ki wis sedo. Lah, ini yang kerungu Muhammad nembe mati. Nanti sing dulangi yang kuwi Muhammad, iya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah wafat meninggal dunia. Tapi semasa hidupnya beliau dulangi sampean walaupun sampean ngololo nang arepe. Kuwi lah nabi panutane nyong sing diololo karo sampean, mikiro sampean. Sing akhire mbah kesepan ke nangis nganti guguk, ngune nangis ya isin bersalah. Bahkan wong sing disengit montesi tetap dulangi karo welas asih. Nek cerita Kanjeng Nabi berulang kali pula kita jatuh cinta karo Kanjeng Nabi, pancen angel. Ning kuwi syarat kepingin manjing surga dirahmati nang Gusti Allah plus pakai hisaban sing kepenak. Maka ternyata tuktiman haromaka main karo wong sing ora pernah main. Memang angel, tapi kita mulai dengan bulan Muharram. Bocah yatim mungkin jarang main karo sampean. Tapi temu haram niki kita belajar main karo bocah yatim. Ora samawi datak golet pamrih. Niki kita belajar main karo wong sing ora pernah main. Bocah yatim mungkin mboten saged mbales, tapi Gusti Allah pirsa endi wong-wong sing tulus, endi wong-wong sing bener-bener mulya kena anak yatim, tidak hanya di bulan Muharram malah sampai teng sajabane ning bulan Muharram tetap mulya kena bocah yatim. Kita awali dengan Muharram niki. Bahkan Al Munawwaroh setiap tahun wonten yayasan ingkang memang peduli dengan anak yatim. Mudah-mudahan sareng-sareng anak yatim kula panjenengan sedaya teng kene swarga kumpul karo Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Sakniki jam pinten? Jam pira? Jam 10 ki matane nyora picek ya Bu ya. Takoni bener-bener kok ya ngapusi bae. Lambatan beto jam niki ngapunten Bu Lurah. 12 kurang jam 12. Alhamdulillah kalau persis wau munggah setengah selas ki jam 12 berarti wis pas ngipun nggih. Pun cukup nggih? Tereng. Tereng cukup? Nanggap dewek. Kula memang jujur mawon wau matur kali panitia. Apa panitia ngapunten sangat kula dugine mandan telat. Soalnya ngapunten jatah jadwal pengajian ini jauh sebelum saya nikah. Leres nggih. Jenengan nunggu kula pinten tahun Bu Al Munawwaroh nih? 2 tahun setengah, subhanallah. Kawi tanggane meteng babar nganti meteng maning. Sajane wingi kula pun ngobrol kali bojone kula dan sebelum khidbah ada satu perjanjian lamaran memang Mbak mumpuni niki bapane kula ngucap mumpuni iki wis dari sejak dulu mulai ceramah. Jadi walaupun nanti sudah jadi istri, namanya istri kan golek trito suami kudu manut karo wong lanang.
Lah walaupun ngaten, tapi kami minta keringanan gitu. Jadwalnya mumpuni sudah masuk dari 2 sampai 3 tahun yang lalu. Kalau toh saumpamane suami kula ngersakaken untuk khusus nang omah pun kula nggih kudu manut wong niku ridane suami. Tapi memang sudah kami suwunkan kepada bojone kula piyambak, mriki nek ngucap bojo apa to, Bu? Sami nggih. Sale wingi pas aku bali ngaji sekang Pangkah, bojone kula pas nderek. Dan ketika pulang niku buka jendela, ane ibu ngucap, oh iki lanangane. Yang batin kok kaya darah. Ana lanangane barang. Yang kok tekan mama bojoku tak pasangi sawangan sekalian. Bojone kula niku sampun musyawarah kali keluarga. Nggih, mboten napa-napa. Jatah jadwal sudah masuk dari 2-3 tahun yang lalu. Akhirnya tapi bojone kula terus ngucap, walaupun begitu sing wis masuk ya tetap dilakoni. Tapi selanjutnya minta jatah untuk ngaos ning omah. Karena bojone kula nggih santri Tegal Rejo, santrinipun Mbah Khudori, walaupun kula niki dinten-dinten ceramah tetap arepan diwulangi ngaji nang bojone kula. Jadi harus ada hari khusus ingkang memang ngaji ning omah. Tapi kula ngaji istiqomah kali kiai kula niku setiap hari Jumat. Akhirnya bojone kula nyuwun dinten Kamis, akhirnya alhamdulillah mulai Juli niki memang Kamis kali Jumat saya tidak ngisi pengajian. Ketika ada yang jadwal masuk Kamis utawi Jumat, itu biasanya karena non sewu nadar dan harus dilaksanakan. Niku mawon kula sangat-sangat milih ben kersane kula nderek bojone kula. Akhirnya kula belajar malih yo bener ya, dadi wong wadon niku golet swarga saking gampange. Maka kula nang omah manut karo wong lanang nggih, monggo sing penting wong lanang niku tetep pake adab syariat derek dadi wong lanang sing saged mimpin wong wedok. Maka bersyukur panjenengan sing teng dalem digolet no nafkah karo seorang suami. Saya tidak ada niatan cari nafkah, menceramah niki niate derek ngaos derek ngaji. Pramila berjuang sareng-sareng bojone kula dinten niki nggih mboten derek. Karena kalau hari Sabtu, Ahad, Senin, bojone kula niku derek-derek hikmah mulang teng pesantren. Tetu sing akhire memang bojone kula mboten derek, kula dicul ki ambek paling namung nyoni jin. Kula badhe dugi lokasi mangke dipimpin doa. Kula dugi lokasi mali lokasi sore dipimpin doa. Malam nggih begitu, paling ngaten niku. Sing akhire memang alhamdulillah bojone kula sangat mangertosi dengan jadwal kula yang sudah masuk dari 2-3 tahun yang lalu, termasuk saking musala Al Munawwaroh. Nggih pangapunten niku mawon jadwale kula ngesuk nek wis kirane isi ya mbuh isi apa sing kepingine ya langsung bobot ngandek ngandung niku mawon nggih harus ada jatah yang ketika pengajian jadwal dari panitia, panitia harus ngertosi juga kan jenapa maning meteng-meteng pertama isi meteng nom kan uyak bae mbok nganti bayine koclak nang jero. Ya kan kepingin karo dilus-lus sembarangan gegere. Mulane panitia harus sangat-sangat siap. Dan hari ini saya belajar dari masyarakat Tegal, khususnya kalau wingi kali soka lajeng mriki Al Munawwaroh. Al Munawwaroh niki ngerti pengantin anyar anak telate yo wajar. Dan hari ini panitia mboten telepon sama sekali teng kula. Karena kuatosip teng perjalanan ngebut malah justru akhire dados perkara jan panitia ini luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat kebijaksanaan panitia. Matur nuwun sangat sampun mangertosi keadaan dalem. Maka hari ini dari pengajian yang diadakan oleh keluarga besar Jamiah Musala Al Munawwaroh dan Yayasan Al Munawwaroh, kita semua ditetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ikhsane, maringi kula panjenengan sedaya sehat walafiat, dipun paringi iman ingkang kuat ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, Al Munawwaroh dijauhkan dari segala wabah musibah, jadi keluarga ingkang istiqomah, diparingi dzuriyah saleh-salehah, sumber rahmat dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Saya harap jangan pulang, jangan kundur terlebih dahulu. Kula mboten mantun mimpin doa, tetap samake doa badhe dipun imami kalian Bapak Kiai Abdul Latif. Saget. Bapak ingkang lintu, Pak MC non sewu monggo. Saking kawula mboten mantun mimpin doa karena kula namung sadar mau santri, tetap kula suwun Rama Kiai
Romo Kiai Salim kagem derek mengimami doa penguasaan dinten menika sumangga. Yang pertama keluarga besar Jamal Munawaroh matur nuwun sampun nimbali dalem derek sowan wonten Al Munawaroh kalian keluarga besar Tepong Kidul matur nuwun sangat Bu Kepala Bu Lurah sudah hadir teng penguasaan dinten menika. Sabi bari doa mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa. Saged kepanggih mali wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Lesun Pak Banser derek ngiring Pak Kiai Salim kersane saged pinara lungguh wonten ing majelis taklim menika. Sumangga. Saking kula ampun kondur rumini Bu, jangan pulang terlebih dahulu. Mari kita hikmat mengaminkan doa yang mangke akan diimami langsung oleh Bapak Kiai Salim. Sumangga. Setelah panjenengan pangapunten usik wa nafsi bidakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan ke Bung Qasim Ulaukot pembawa acara. Shalawat ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.